Tembang macapat yaiku salah sawijining karya sastra Jawa ingkang awujud tembang ingkang nduweni paugeran-paugeran tartamtu kaya dene guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu. Guru gatra cacahing larik ing saben pada, guru wilangan cacahing wanda utawa suku kata ing saben gatra, guru lagu tibaning swara ing pungkasaning gatra. Jenising tembang macapat ana 11, yaiku Maskumambang, Mijil, Kinanti, Sinom, Asmaradana, Gambuh, Dhandhanggula, Durma, Pangkur, Megatruh, lan Pucung. 11 iku mau minangka gegambarane lelakoning manungsa ing alam donya mulai saka durung lair nganti tumekaning pati.